Kampung Lor Kali, sebuah pemukiman masyarakat yang berada di Dusun Kerajaan Desa Jajak, Kecamatan Gambiran. Sebuah kampung yang terletak di sebelah utara perempatan lampu merah Desa Jajak, jalan menuju Kampung Bulusari, Desa Jajak, Kecamatan Gambiran. Diceritakan sejarah Kampung Lor Kali yang diduga sudah ada sebelum di era tahun 40-an, sebelum agresi Jepang dan Belanda ada di wilayah Desa Jajak. Kampung Lor Kali sendiri terbagi menjadi dua wilayah, Kampung Lor Kali Barat dan Kampung Lor Kali Timur. Jalan poros menuju Kampung Bulusari menjadi pembatas antara Kampung Lor Kali Barat dan Kampung Lor Kali Timur. Nama Kampung Lor Kali sendiri terbentuk dari kebiasaan masyarakat dahulu kala itu. Bila berkenalan dengan orang luar Kampung Lor Kali, saat ditanya rumahnya, orang Kampung Lor Kali menjawab, "Rumahku di utara sungai," atau bahasa Jawanya, "Omahku Lor Kali." Seiring waktu, masyarakat luar Kampung Lor Kali terbiasa menyebut kampung tersebut dengan sebutan Kampung Lor Kali. Berbicara tentang sejarah Kampung Lor Kali juga tak lepas dari sebuah nama pendiri pemukiman Kampung Lor Kali tersebut. Ada dua nama yang diyakini oleh sebagian besar warga Kampung Lor Kali, Dusun Kerajaan Desa Jajak, Kecamatan Gambiran. Buyut Tiram dan Buyut Deram disebut-sebut dua nama itu yang diyakini oleh sebagian besar warga asli Kampung Lor Kali sebagai pendiri pemukiman Kampung Lor Kali. Dan juga diduga dan diyakini oleh sebagian masyarakat Desa Jajak sebagai pendiri pemukiman Desa Jajak, Kecamatan Gambiran. Dan diceritakan dulu tanah sepanjang timur lampu merah Jajak hingga sepanjang terminal yang berdiri sekarang dulunya milik Buyut Tiram dan Buyut Deram. Seperti penuturan Pak Sauri, warga Desa Jajak yang saat ini Pak Sauri berusia 90 tahun ke atas. Dengan logat bahasa Jawanya, Pak Sauri menceritakan saat diwawancarai. Buyut Tiram yo. Nggih. Iku anake buyut iku loro. Sinten mawon? Siti iku Mbah Muntiah. Mbah Muntiah, nggih. Sitok Mbah Mbah sapa iku jenenge? Mbah Som jenenge. Lanang loro. Oh, Loro. nggih. Iki kabeh iki Mbah Buyut Tiram. Buyut Tiram iki kabeh iki. Nggih. Kene biyen iku wis klopo tok. Oh, Ono iku gurung ono omah. nggih. Nggih buyut iku Tegalan tok. iya, iku klopoan tok. Ya sing kono iku ya klopoan tok. Tinggalane buyut iku nandur. Nggih. Terus duwe anak Mbah Muntiah. Mbah Muntiah, nggih. Terus Mbah Man iku. Mbah Man. Heeh. Loro nggih. sing kono iku, sing ning kuburan kono iku yo Nggih. adike sing kene iki kabeh iki buyut Muntiah. Mbah Muntiah. Kak kandhane ngono. Nggih. Zaman Allah, zaman semono. Nggih. Lor masjid iki masalah pegalan tok iku wis klopo umure wong sing nyandur buyut iku. Nggih. Klopo iku nganti umure mes taun. Nggih. Terus anu terus sawo Nggih. sampai ngene. Wah, gedhe nggih. Tandurane buyut. Sing gak ana iku lho. Nggih, Buyut Tiram. Tandurane buyut Tiram Mbah iku anake Mbah Buyut Tiram. Nggih. Iku lak dituku iku biyen klopoan tok iku. Nggih. Wangkit kono mrono. Wangkit perapatan sampai terminal. Iku mrono iku klopoan tok. Dituku bapake wit nyoy. Iku klopoan tok. Nggih. Mbah, ngapunten. Sak RW sampeyan Kerajaan Etan, Lor Kali sing sebelah Etan niku riyen enten napa mawon, Mbah niku?
sing kono to. Nggih. Sing kono gak ono apa-apa. Gak ono hotel-hotel, gak ono. Tegalan. Oh, kok ngarep iku Tegalan, ngarep hotel Nggih. PI. Hotel Widodo niku. Heeh. Nggih. Iku Tegalan iku mulai perapatan yang ngono. Sing kono yang ngono. Sing wetane itu Lembang. Nggih. Tegalan tok ngono sampai Sak semerepe sampean Kampung Lor Kali niki rejo-rejone mulai enek omah akeh, mulai enek omah niku tahun pinten, Mbah? oh mulai iku mari tahun 45. Mulai tahun 45 baru Desa Kampung Lor Kali ki kathah omahe. Iya mulai bangun-bangun. Terus Mbah, bahasane wong daerah Lor Kali ki mbiyen ku akeh basa Jawane apa basa Osing, Mbah? Biyen iku ya asline wong wong Bugis. Wong Bugis. Wong Bugis biyen iku. Ning kene iki wong Bugis, mari ngono terus campur karo wong Banyuwangen. Oh, ngoten. Mari ngono teko Madura, Mataram. Nggih. Wong iku mana wong Begelen. Dadi mrene. Diketahui dari cerita Pak Sauri tadi, ada beberapa suku yang dulunya juga bermukim di kawasan Kampung Lor Kali, Dusun Kerajaan, Desa Jajak, Kecamatan Gambiran. Secara jelas, Pak Sauri menceritakan dulunya pernah ada suku Bugis, juga ada suku Osing, dan suku Madura. Juga ada dari Jawa Tengah, suku Jawa Mataram, dan Begelen, Jawa Tengah. Dan tidak hanya itu, Pak Sauri juga menjelaskan bahwasanya sungai atau kali bahasa Jawanya dulunya sungai yang dijadikan nama Kampung Lor Kali dulunya luas dan rindang pepohonan. Terus nganu Mbah, takon masalah kali Lor Masjid niku lho. Niku mbiyen ombon apa cilik, Mbah? Kali ku? Nggih. Kali ku mbiyen yo. Nggih. Sing ning terminal iku ya, terminal iku. Nggih. Iku jero. Jero nggih. Kedung nggih. Ning anu iku embong sing anu iku pring-pringan tok. Dan bengi iku ya tahun 40. Nggih. Ayam malas. Oh, kata mereka ayam malas nggih. Pring-pringan tok mulai iki ngono iki pring. Nggih. Pring-pringan. Nggih. Lah kaline ombo mboten, Mbah? Nggih. Nggih. Yo ombo. Ombo nggih. Wong sing munggah mrono iku yo gak enek wong liwat mrono. Ngoten. Anu iku apa? Klopo wit saman iku ning tengah-tengah iku lho. Iku ning tengah omah iku lho. Wit anu wit Dulu kemungkinan sungai yang menjadikan salah satu nama kampung di Desa Jajak, Kecamatan Gambiran, Kampung Lor Kali. Kemungkinan dulu kondisi sungainya kayak gini. Kanan kiri masih asri, banyak pepohonan, belum sepadat bangunan rumah atau ruko saat ini. Keterangan cerita Pak Sauri tadi tentang keberadaan suku Bugis juga diperkuat cerita warga Kampung Lor Kali Timur. Pak Pairin, nama akrab panggilannya, menceritakan keberadaan suku Bugis. Cerita dari orang tuanya dulu di Kampung Lor Kali juga ada suku Bugis yang bermukim di Kampung Lor Kali. Pak Pairin, ini kan kula kurung kabar. Iya. Proses enten makome wong Bugis sing ning lor mriku niku terusé sekedhik kathah sampean oleh cerita teko wong tuwek sampean niku pripun ceritane Pak Pairin? Ceritane iku wong pendatang.
mati diseradono dikubur ning kono asline tutuk wong kene pendatang wong Bugis ceritane wong tuwekku ceritane ngoten. Oh, neng sawah niku, neng sawah. ya ning Sawah sawah kejitan niku. ya ning tegalane masuk ning tegalanane kidule Pak Sopo ya Pak Gino. dudu Pak Gino kan kene Nggih, nggih. kan ning sawah kuwi bapak kowo kuwi sapa jenenge Pak Silep kok Pak Silep kene kidule tegalane bapak kowo sapa to jenenge Tegalane Bapak Eman Kowo niku. iya anyway entuk kidule tegalane bapak kowo Enggak sakruwe sampean diceritani wong tuwek sampean kuburane Bugis selain teng sawah niku ndi mawon. iya wis gak enak-enak ngono ceritane jare wong kene utuh wong Banyuwangen jare duduk iku pendatang Wong Bugis niku. Hmm. Terus mburine sekolahan SD 3 niku biyen enek kuburan kuwi juga wong Bugis. Wong Bugis iku. Iku malah wakeh iku. Oh, teng mriku. Wis ora kita pokoke pendem wong Bugis. Lah menurut ceritane wong tuwek sampean niku tahun pinten niku? Kira-kira. Nek taun niku aku ya gorong diten anu. Kira-kira sadurunge londo teko napa? Iya kira-kira ya wis pokoke aku iki diceritane wong tuwekku iku biyen akeh kuburan ngene kuburane wong Bugis wong pendatang dadi wong Bugis patene seret pendem ning kono diseret dipendem ning kono ceritane nek ngono tok. Terus niki kula tanglet malih niku. Saeling sampean lah sakniki kan masyarakat lor kali saiki kan bahasa sing dipakai sehari-hari itu kan omongan Jawa koyo Jawa-Jawa kulonan koyo ngeten iki nggih. Iya. Lah saeling sampean biyen ku lor kali ku bahasa sing sering digawe wong-wong niku napa? Ya bahasa Osing. Osing nggih. Iya. Lor kali kulon etan iki Osing kabeh. Osing. Oh, nggih nggih. Berarti wong mbah-mbah biyen niku neng lor kali ku bahasane Osing. Masih wong Madura, ya Osing ya. Wong Madura dadi Madura. Wong Madura. Wong Osing tapi ngakean wong Osing. Oh, kata wong Osing nggih. Iya. Berarti bener nggih biyen niku lek jarene tiyang sepuh biyen iki diajak lor kali niku akeh pendatange wong Bugis, wong Osing, wong Gelen. Niku bener nggih. Iya. Lek wong Osing iki kan wis rekenane njajak iki kan rekenane wong Banyuwangi, masuk Banyuwangi asli wong iki. Masuk Banyuwangi. Tutuk pendatang, lek wong Osing iku asline wong kene. Wong njajak asli wong Osing. Wong Osing. Nah, sing pendatang niku wong Bugis. Wong Bugis, wong Megelen. Wong Bugis kali wong Megelen nggih. Nggih. Oh, oke. Oh nggih, Pak Irin. Matur nuwun informasine iki muga-muga bermanfaat. Ya. Dari cerita Pak Pairin tadi diketahui bahwasanya bahasa masyarakat Kampung Lor Kali Dusun Kerajaan Desa Jajak Kecamatan Gambiran dulunya bahasa yang dipakai sehari-hari adalah bahasa Osing. Dan jejak-jejak keberadaan makam suku Bugis hingga saat ini masih bisa dilihat oleh masyarakat Desa Jajak khususnya warga Kampung Lor Kali setempat. Dan tidak hanya satu tempat, diduga masih ada beberapa makam suku Bugis yang ada di pekarangan belakang warga Kampung Lor Kali. Salah satunya yang diduga ada di belakang SD 3 Desa Jajak Kecamatan Gambiran, tepatnya berada di wilayah Kampung Lor Kali sendiri. Begitulah
Sejarah asal-usul nama Kampung Lor Kali yang berada di Dusun Kerajaan, Desa Jajak, Kecamatan Gambiran.